Lolo. Ning ngendi kono ku goleki pot alpote mung kepengin ketemu najan ado tapatan ayo ya menget nuruti karepe joget. Kudu iso. Wis anyak kelebon kae, cah loro kae. Piye kae? Kae anyak kelebon kae, se loro. Kesaperan. Kudu joget lho. Sing nyanyi kene kok sing dadi kono. Ayo. Mak lebone. Kaya ngene. Aku goleki buat apa teh mong pengen ketemu najan ada dapat ayo karepe ati yen pancen ora tresno ya kanca sing nyupak saja aja gawe gelo ati aku
Iki lho, kancane ngasih isin lho. Isin no Mas. Wah isin no Mas. Isin no. Hah. Pasukan bluk seluk beluk maju. Nih. Lanjut iki. Ya. Kaya ngene. Siska. Mas Agung, Mas Mawan ya. Tangga gede. Ayo aja gundelan pupuk. Ayo gundelan. Aja gundelan pupuk. Ayo gundelan. Anyep ya awane. Hatiku tansah ngalamun amarga mikir sing ayu dhuwur dasar ayu pasuryane semane saya gawe bingung. Saya suwe tambah tresno rino wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk jampi. Tansah ngalamun amarga mikir sing ayu dhuwur ada
semane saya gawe bingung saya suwe tambah tresno rina wengi nandang rasa tresno kangen iki muga antuk jampi kapan aku bisa Mas Narto. Tunggal lagu terenyuh iki kasuwun saking keluarga geng yang wonten Koja pipi mulai. dadi wedi aku didemah malahan lho. Ampun ngewel ngenten niki. Monggo dilanjut. Janjane kowe ning endi?
dilanjut. Nungguin ta, Pak? Kok ngendi melali malah aku delok andoko. Janjane kowe ning endi goyange. Golek Leteng
sugem bos teguh bisa tresno Sembah mantusun Mas Gianto lagunipun sampun diparingatur. Ayo, ayo dek, ayo mas, ayo dek, ayo dek, ayo, Tanjung Perak, Telok Urip ana kudu gedeng gawe tak dokane. Ya apa wae senadyan sesidenan
Ayo ndang joget kene. Ayo. Ayo dijogeti bareng kok piye. Spesial kagem Bu Bambang. Mbah Parmo. Ayana kowe ora
Bambang. Enak ra guyon ya ra elok. Sapa sing ora kedanan pati blala ngawe-awe aku gak rasa atiku yen anyawang manis kemuyumu Janan rawan ibarate padha kaya lintang. Wah elok anjek sansaya tambah sae. Genah. Suwe-suwe penggemare ndaung yo akeh engko. Dari nonton Jope ya Pak. Oh iya. Gaya murane iki. Jope ndelalah pas keri ya rauman. Rauman kok kae. Jope yo jatahe jarum super ya gayeng. Tak rewangi pati geni pamrih
Ngapa nih? Pondok RCK kene Oh iya. KMB Lah ya. Kuitan kono nggone maju bersama nggone tempel nggone Pak Kino Garut nggone Mbah Ndolo elok tenane blader ora ning loro kono Grinjingan nggone Zaskia nggone HRS ada nggone Pilangsari wah Dek jenengan kok apal lah apal wong iki mau bar mijer-mijer tekan ndi kok mangsane iki piye. Berarti nggih nyanyi danten ta mriko. Lagi tim sensus mong digawe kok. Nyanyi. Lah iya to. Nyanyi ning bayaran. Bayaran. Lah iya. Ora bayar ning bayaran. Yo lanjut. Sepiro? Tak rewangi pati geni amne Ya enake sing tengah Mbak iya nggih. Baturi kene. Ora apal kok tak apalke gen apil. Jangan nyelake nambahi kangenku tan kutiwa anggonmu ngraso atiku Isong tenan ta? Mboten apal, Pak. Oh, ora apa. Mongko setiaku atiku kepengin lelati sliramu yen tak
aku lilo ing lulo pangkon laranenya iku bareng krungu ngerti kamu kaya rimarang sing tumanggap sajroning atiku tak kabeh to. Enggak, Pak. Ramu ing atiku ora bisa ditambah. Ya mung pinangan moga-moga Panuwun Roko Mas MC. Nggih, matur suwun Pak Erno saking Kerandekan. Pos kepanasung dono swantenipun.
Keduren setitik aku mau. Ya ora apa-apa wong wiyata bakti kok. Wis kebacut apa-apa iki. Katresnane wirat moyo tinang pitine rara sriune senadyan wekas lira kabeh lampus alabot negara iya sarang Tandang Branti masuk PKL ya tadi kowe nek kancane ngono lho. Iya, kowe mesti mbok salahke ta Mas? Iya. Gen podaku. Lah iya, aku melu salah ora apa-apa. Marang minak jinggo. Kuwi apa ya bener. Ora bener, ora apa-apa. Ngono kuwi aku diajari sik bener malah mbok salah. Iya, engko tak benerke. Iya. Katresnane wirat moyo kita pilih rara sriune lagu ngene iki abadi kok, Nduk. Abadi ya. Ning ketindes karo gelo. Heeh, kuwi Dadi lagu. ngapalke gelo tenanan sisa terus iki ketindes. Ki lali. Lali. Janto ora misra tandha mata sing tak tampa senajan to mung sepele ngelingake kabeh lelabete ya Mbak Yu Aku
ati gelo nadyan gawe gelo nek nyatane mung katone moto Nak guru trimo sedina sewengi guru trimo 8.000 genah nak murah banget. Ya, nanggap bro. Oh, nanggap no bro. Nah. Gabai didol bro. Weh. Nanggap Anu. KMP bro. Wong ketoke banyune ya ora patek anjek iki. Napa nih? Tak simpen ana kamarku. Dadi suwe saling tak simpen ana atiku dia waktu bakal ketemu KMP Jolali alamatnya Mojo Roto Kedawung Sragen Asri. Sama Pedro syuting Sanjaya. Nyokek yuk, nyokek yuk, nyokek yuk, nyokek ambiar. Senajan to ora bisa tandha mata sing tak tampa. Senajan to mung sepele marah yo jek nom-nom kabeh. Beda karo aku iki nek powel ngono. Olahane kaya ngono kuwi ya ora iso. Kowe tak pateni, Bro. Ngendel-ndelke ya, Cek ya. Ngendel-ndelke peh naik, Cek. Ora mbok pateni wis mati dhewe kok le, wong wis tuwek. Ora apa-apa, iki guyon. Iya ta? Iya, tuwek dondomi. Apa ya ngono ku? Iya, tuwek. Tak simpen ana kamarku. Ono atiku